Nake utang pati ludira kang nyambur nyambur yeka siji diwatak manunggaling rasa gagak rimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padhang dudu rina yaiku padhanging nolom yang petengingan teka Paman Patih Pancatnyono sampun ngantos kaget kula awi wonten ing alun-alun negari Ndorowati Paman. Allah taala. Bojleng-bojleng iblis lanat padha jekan. Walah nggih Angger Prabu Setijo kula nyadong dawuh nggih. Timbalan Paduka Angger Prabu Indrajit Trisna ngawe kang paman kepadian. Mewah sanjaning para wadya nyadong dawuh nungsung wertala. Yaya Griwa kula wonten paring adhawu. Wah jan kae resan-resan sing diusung rene. Ku ngopo tolong? Kae kuwi ngarep kuwi tian. Sing awake klawu kuwi bronjong. Wane-wane karo rombongane dhewe kok kaya ngono ra. Lah tenan kok janji gelem ngingu gondrong meneh to. Persis. Kowe njaluk tak klethak sirahmu iki. Mboten, Den, mboten. Kula iso nglethak sirah kula dhewe. Nyadong dawuh keparengipun Angger Prabu Setijo. Paman Patih, kula wonten dawuh. Walah, cabaraning damel kula kinten anggen kula badhe gayuh tumurun ing Wahyu Senopati. Liripun menapa? Kula sampun kepareng sontorsanipun Rama Prabu Ndorowati, lah kedadak babak anglayoni jujul anusuli. Parabdanipun kadang kula inggih punika pun Antareja ingkang kepengin mboyong dhateng pun Rama Prabu Ndorowati. Dhateng negari negari Ngamarta sak perlu nyekseni saha ngrumo jangil kasipun Gatotkaca anggenipun badhe gayuh kanugrahan Senopati.
so badhe pun pesthekaken minangka senopati ning Praja Negari Ngamarta inggih pun para Pandhawa. Togok apike kepiye yen mangkene iki Togok? Nek ndaratur kula lho. Luwung sampeyan kondur mawon teng negara Trajutresna. Sebabe piye? Merga niki nek sampeyan bacutke mungsuhe niku ora enteng. Mungsuhe ora baen-baen. Raden Antareja niku kadigdayane kliwat ukur ya Lung. Niku satriya putu dewaning ula. Putu dewa niku. Dadi ora baen-baen. Togok wonten dawuh, yen to ngrembug babagan putu dewaning ula, Setija kuwi uga putu dewaning ula. Kanjeng Hyang Pungkur Nagaraja kuwi uga dewaning ula. Lah kene rak nuwun sewu, ampuhe beda karo Mbahne Antareja. Nek Mbahne Antareja niku sak wayah-wayah iso nyembur ya Lung. Nek mbahne sampean nek ora dicedhaki paling ora niku wadyabala putri-putri mboten iso nyembur. Banjur karepmu piye? Kondur mawon. Bab perkara derajat kalenggahan saha Wahyu Senopati niku iso dipenggalih keri-keri mawon. Dewa niku matedhake kanugrahan ora ming pisan. Nggih. Nyatane kakang kula dobleh niki niku pun bola-bali entuk kanugrahan. Teges niku mertandake yen to dewa niku ora ming pisan matedhake wahyu kanugrahan. Saiki iso entuk wahyu, sesuk iso ora. Saiki iso ora, sesuk iso entuk ngoten niku. Dadi kananing dewa niku ora iso ditebak. Jagat niku ora iso kok jenenge. Kula karo sampean gawe pesta niku mboten enek sing ngerti. Contone kakang kula dobleh niki awan bar dilantik wengi kewirangan nggih. Niki kakang kula dobleh niki. Mula wong ki nek ming paitan cocot kuwi. Mau paitan cangkem wong kowe ya melu mangan kayaku kowe kok. Lah iya. Nek ra ya mesa kalah karo bojomu bleh kowe iki. Wong sing lanang berpangkat sing wedok nang omah nguring-nguring ae. Sir ku arep tak ijolke kandang pitik kok kae. Aja njaga trah ngono. Ya sing lahir batin paitane iku ora mung kuwi kok ora. Paman Pati, kula wonten dawuh nggih. Kula nyuwun wadyabala saking negaring Trajutresna pun ketapaken. Sak perlu ngunduraken dhateng pun Antareja awit nyuwun menapa? Antareja ingkang dados palangipun Setija anggen kula badhe gayuh kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati mawon. Mekaten. Nggih. Wah, malah kula namung sendika ndederek ngestaken dawuh Paduka Angger Prabu Setija ing Trajutresna. Malah nyadong benjang menapa mangkatipun para abdi keprajuritan mboten ketang sambung ngobrol intang kasuwun bidal dinten menika paman. Ngestaken dawuh nggih. Kunjang Kanjeng Langit kelap-kelap kalaton lir genjang. Lir genjang ing alis risang mawe gandrung. Togok wonten dawuh. Wadyabala buta perjineman kabeh ketapake. Mbok menawa bakal migunani supayane Antareja gelem bali menyang negara Ngamarta ora sandadak remboyong Rama Prabu Ndrawati. Nggih, Lung. Cepake kabeh. Apa? Iringan? Ora. Ora sah ringan sing apik-apik. Wong kowe iki perang ora wurung kowe ya guru kalah. Wis dadak ragat budalan, numpak jaran. Larang ngerti ora? Kepiye carane kewajiban budal Paman Pati?
bertong rotan putu Cumanggahan ngro sesumbar nyata bener ingkang dingendikake dening Sinuwun Prabu ing Traju Tresna lamun satriya sing jeneng Antareja kuwi keladuk wani kurang deduga parade Antareja menungso ora tatanan negara Ndrawati lah kok dadi tekan Kraman tak sawang iki barisane para wadyabala saka negara ing Traju Tresna dampyak-dampyak ana Perlowo ora sandadak kowe api-api ora weruh anane aku merpeki karo kowe aku arep ngrangket kowe sak perlu ngundurke kowe murungake kowe merga dapurmu dadi pepalange ratu Gusti Sinuwun Prabu Setija anggon panjenengane kepengin gaya tumring Wahyu Senopati ora kusik dapurmu iki sapa durung tepung junjung marang kaprawiranmu kowe keparep ngongasake marang kabisanmu sesongaran sumbar mangwuwu sapa kowe kowe takon karo aku iya ya iki kesating Prabu Setija Bumantara Kasur aku Wadyabala Traju Tresna aku tumenggung Griwa Garu dasar kepara nyata kowe arep ngrangket aku ya nyo tak pasrahke awakku pasrah bungkukan yen pancen kowe iso ngrangket marang aku rangketen kepara paten ana obong wandamu mara maju wah senteng sirahmu mara aku ora bakal wedi tekan Papua aku wandamu marang kula putrane ingsun Hey! Here! Ah! He! Yeah! Males joget. Iya.
Ayo. Ah. Awas. Hi. Ah. Hi mati. Oh. Hi. Awas. Wis lulus. Tekanoke. Wih. Aduh. Aduh, aja. Ih. Ah. Oh. Iya. Iya. Oh. Awas. Oh. Ah. Iya. Ah. Iya. Udah. Ah. Ah. We will rock you. Oh. Kira kalah. Kano ini. Oh. Hey. Awas. Oh, iya alah. Oh, ya canda sirahmu. Iya. Sambato ini. Oh, asik. Awas. Ah, menang. Ah. Awas. Oh. Wih. Oh. Ah, canda siramu we ah. Oh.
Iya. Wah. Ora apa-apa kowe. Ah. Iya. Yo, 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 ayo, mati kowe. Oh, pas. Iya. Oh! Aduh. Ayo, yo, yo. Parat Antarja ngawet-awet barisan kowe arep kepengin modar ngono piye wah rombong aku tak toy pati tibakno mati we aduh aja oh ah hey oh ah iyo hey ah wah hey
Oh. Hey. Ah. Hi. Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Wah, lah buta metu kok. Kae yo melu jedul. Tepuk tangan. Wah. Wah, lah keparat. Yen to ingkang maju perang kuwi mung Antareja ijen tak kira ora ndadekake perkara. Ning basan aku weruhku mledange sencake. Walah. Wong Ndrawati kok cawe-cawe perkarane Pandhawa karo Traju Tresna keparat. Sencake. Apa kelakon kowe ora nungkul negaramu Ndrawati? Tadekke bumi angus Yayah Griwa sing sareh. Waduh. Cumangga henggiro sesumbene. Oh. Yayah Griwa. Sing gedhe pangapuramu yen to aku nungka anggonmu Bandayuda.
marang kadangku Setyaki. Latalah. Sinuwun nyuwun lumebering si samudra wangaksama. Karana kula ingkang sampun wantun bebudhek banyu bening kawontenan Praja Negari Ndrawati. Jalaran kula namung boten narimakaken awit nayaka paduka inggih menika pun Setyaki ingkang sajak nilar dhateng wajibanipun. Kowe iki tak omongi ya. Kados pundi? Setyaki kae wis dudu nayakaku. Lho. Lah menapa panjenengan lereni? Ora. Ning dheweke dhewe ingkang njaluk pamit ora arep suwita ngersaning Nata Ndrawati meneh. Oh, alah dalah. Wah kok cekak men atine. Meng mergo ratu gustine mbelani Sinuwun Prabu Setija lah kok. Yaya Griwa. Wonten timbalan. Ana ngendi ratu gustimu? Ana ngendi ratu gustimu Atmaja Gustija? Bakal tak jak sapet jago ngadu arep. Oh, monggo kula dherekaken sak mangke mapan wonten ing tapel wates negari Ndrawati Sinuwun. Ayo Pak Kandri. Hey! Hey! Rama Pukula Nagaraja kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ladalah. Wong sekaring bawana langgeng yaya Kresna tak tampa. Wah pangestuning panjenengan ulun tampanana nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Nyuwun mapunten malah sampun kepareng merpeki ingkang mayah pun Setija Bumantra Kasura. Sarta ingkang putra Ndrawati pun Sri Bathara Kresna wonten negari Ndrawati. Nyadong dawuh Kanjeng Rama Pukulun. Wah ladalah. Pandhen sekawit panjenengan ulun nggih Kresna ingkang nderekake marang sak tindak Atmaja kita ya wayah ulun Traju Tresna yaiku Setija Bumantra Kasura. Merga anggone duweni sedya kepengin nggayuh kanugrahan ya kalungguhan Wahyu Senopati ya derajat kasenopaten. Mula puniyang ndak lilani nderekke sakpurnane kewajiban sarta sak kecekele sarta sak kasembadane anggone Setija nggayuh kanugrahan karan Wahyu kasenopaten Nata Ndrawati. Langsung sak mangke kula namung kantun nderekke mawon. Sekawit kula ingkang badhe nuntun dhateng lampahipun anak kula pun Setija badhe kula tuntun piyambak. Naring sang kula mangertosi bilih paduka Kanjeng Rama Pukula Nagaraja sak tindak kaliyan Atmaja kula ing Traju Tresna pramila kalenggan pinangka tiyang sepuh kula pasrahaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukula Nagaraja kados pundi sak mangke lan lampah kula kedah kados pundi anggen kula badhe nggayuh kanugrahan Wahyu Senopati murid saged kasembatan. Kresna kula wonten dawuh jeneng kita kuwi ra Atmajaning Sang Hyang Manikmaya.
Merga jagat wis ngundhangake yen Tanata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Yen to kaya mangkono kanane. Anak padha karone Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi atmajane Sang Hyang Jagat Pratingkayu Sang Hyang Bathara Guru. Ih. Kamangka sak mengko miturut wangsiting dewa ingkang rikala semana wis tak pidhangetake lumantar anggonku nginjen marang kananing kayalangan Suralaya. Ingkang keduga nampa titipan kanugrahan ya ingkang dadi lantaran tumedhang Wahyu Senopati mono ora kejaba mung Sang Hyang Manikmaya ing Suralaya. Kula kang saka kuwi Kresna. Ulun dawuh lan jeneng kita dina iki uga munggah ning kayawangan Suralaya Kresna. Kresna sinayang manggelung mangruk mining Caka kumitir mijil saking asta mintonaken dewe kramanira. Mekaten Rama Pukulun. Ya. Kula kinten sak mangke menawi kula ingkang nyuwun kanugrahan menika pun pasrahaken dhateng anak kula pun Setija. Gandeng kula menika minangka jejering putra lan Sang Hyang Manikmaya menika minangka jejering tiyang sepuh inggih sudarmanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Pramila kula badhe mesthekaken destun timen ing atase anak duwe gegayuhan kok wong tuwa ora minangkani ya. Pancen pinter tenan kowe Kresna. Nyadong dawuh Kanjeng Hyang. Setija kula wonten dawuh. Tumus nggih tumus. Anggonipun Hyang gawe lelakon kang kaya mangkene iki sayektipun Hyang mung nglabuhi marang jeneng kita. Putuku ing Traju Tresna. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kak. Metu ra iki. Ora usah. Mau wis metu pisan bae. Beborosi anggaran, beborosi utek kuwi genah. Engko pokoke numpak bis. Ora kena mandeg-mandeg. Yo. Lah nek aku arep nang mburi piye? Kresek. Eneng tas kresek. Karo eneng botol Cleo. Anggepmu nomo. Pokoke engko nek mandeg, engko nek bis ki nganti mandeg berarti kowe sing medun. Ana medun ping 5 kok sing mudhun kowe kabeh. Witekno. Awakmu ki dijaga kesehatane. Kae dagelan kae kon meneng iso ora kae. Nyuwun mapunten Kanjeng Hyang nyadong dawuh. Setija kula wonten dawuh. Supaya aja ngetok-ngetoki yen to jeneng sira putuku gawe perkara ingkang ora prayoga. Ketokno najan to niatmu kuwi ndusta marang kanugrahan Wahyu Senopati, najan to kerentekmu kuwi nelikung marang gegayuhane si Gatotkaca, tak jaluk iki dina prapta ning Prajanegara Ngamarta. Nuwun pamunten. Kula prapta wonten Prajanegari Ngamarta sak perlu menapa. Ngetokno yen to sejatine kowe arep njaluk kanugrahan iki kanthi srana alus, kanthi surana ingkang becik, dirembuki kanthi ati lan linambaran rasa ingkang prayoga. Aja ngasi para Pandhawa nggrahe lan nyokor bawa yen to kowe ngubupi perkara ning Prajanegara Ngamarta. Mekaten Kanjeng Hyang. Iya. Manaten kula nyuwun pamit daya-daya tambeng pangestu kula suwun. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik nggih putuku Traju Tresna Srija.
Tiwanter kang nyerambahi nganti aradra ratri. Amimpinir bayaning ati saha weninging budi. Kawistara mayuta-yuta kartika jinajaran Sang Hyang Candra. Cahyaning ngebyuki biya mantara temah ratri katinon kadya rina. Tanana liya kartika pinangka pangiloning tiyang agesang cetha ing kono tuhu. Neka warna sulabawaning para kawuling wanci ratri. Nenggih wis temeka wanci sak pratiganing dalu. Kabyarsa ramining soto kluruk sesauran sono pating jregok mertandhaken tumedhaing dewa ngejawantah nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku kang pinangka bagianing wong kang melek sabar lan narima kaya dene laku jantraning Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang arsa minggah wonten ing Kanyewangan Suralaya ing cipta rengganira amung laku priatos talak brata menutuh diri ana ngarsaning dat kamurwahing dat nenggih Sang Hyang Manikmaya ingkang arsa kasuwuni senjata pitulung mbudidayakaken murih kasembatan sedyanira kang putra Sang Prabu Stija Bumana Kasura pramila arsa kadang usuna Nata Ndrawati Sang Hyang Manikmaya ingkang dring kadaring lisan Yana tiraya nuntun wong ngapreng tias padha sarasaran Mbang kanyewanganmu sawela gringging Rama Sidam Sikaring Bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra perkensang warudayang pak pong bruk bolong kali cedhi sapa sing gawe nangka brasa dikopyak kari betane lho ya pun api adi guru animbali dateng praptanipun ingkang raking sithik pangudial-udial kula nyadeng dawuh di adi guru Kakang Narada inggih sareng midhanget pangandika paduka Kakang Narada ing sithik pangudal-udal perbawa panas kang sumunduling ngawiyat
temah kadya kasireping kawontenan Kakang. Mereka awit saking daya perbahanipun ingkang Rageng Sidik pangudal-udal di. Kakang Narada inggih. Mboten sanes kejawi amung ingkang katinon prapta wonten Kayuwangan Suralaya. Punika pun wayah ulun nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Kakang. Lah edian. Kresna kok nganti sowan wonten Kayuwangan Suralaya menika menawi mboten wonten wigatos tangeh kelampahipun lho Di. Inggih. Pramila samangke ngasumanggaken. Wekdal paduka anggen badhe andangu dhateng praptanipun Nata Ndrawati. Jernyoto paduka ingkang kagungan wenang tumraping nyabangi jening kawontenan pernatan wonten ing Kayuwangan Suralaya Adi Guru. Kakang Narada kasuwun kaskecakna lenggah paduka sampun boten kirang sekeca. Kresna Nata Ndrawati sawise jeneng kita prapta ning Kayuwangan Suralaya padha kanthi raja sak prapta kita sabab jeneng kita datan nantuk sarta kuwat nerak marang Prabawa perbawaning Kayuwangan Suralaya Narayana Nunamit pasang kaliman tabi sinabeta ing-ila-ila. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka Iwang Pikulun Manikmaya pukulun. Ya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampan ninggir Kresna. Sampun sanget anggen kula pundi? Kresna. Padha kanthi raja sak prapta kita ngger Kresna ulun bagekke dangu kelawan sak sowan kita ngger Kresna. Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya ireng ulun tampa. Ireng boya liwat pangestu ulun tampanana ya ireng. Pukulun Narada sampun kula tampi damel bombong tiasing manahipun ingkang wayah pun Nata Ndrawati. Ya ireng Kresna ya. Kresna Jalarati yen ta jeneng kita ulun dangu kanthi sesebutan ireng. Mboten napa-napa. Lah kula menika pancen ireng tenanan kok. Mosok kula badhe duka, badhe nesu menika mboten badhe nrimakaken menika. Kula mboten gadhe wewenang Bu kula. Ya, ireng kuwi malah apik. Arang-arang ana sing duwe. Nggih. Kresna prapta ning Kayuwangan Suralaya kok nggawa tukang tambal ban. Kakang Narada sampun to Kakang anggenipun gumujengan. Nyuwun pangapunten Adi Guru. Jan wis. Kula kinten praptanipun Kresna mriku badhe damel budhek wonten ing Kayuwangan Suralaya. Nyatanipun sinaosa dereng matur kemawon piyambakipun sampun keduga damel tentrem wonten ing Kayuwangan Suralaya. Pramila kadang menapa ingkang dados wigatosipun Adi Guru sedaya kula saged sinentek ketamplek ketemu gedung. Nata Ndrawati, kula wonten dawuh pukulun. Apa to kang dadi darunane jeneng kita prapta ning Kayuwangan Suralaya? Duh. Pukulun sesembahan kula. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula kama wantun matur awit kula sak mangke badhe lancang menawi kula matur menapa wontenipun sabab lan jalarane apa jeneng kita matur kang kaya mangkono. Paduka menika dewaning para dewa nalindraning para Jawata tartentu sampun pirsa dhateng mobah musik kawontenanipun para titah kalebet menapa ingkang dados gegembolaning manahipun ingkang wayah Ndrawati. Pramila menawi kula matur sami kemawon nguyahi segara pukulun. Mas Rama Sidam Sikaring Bawana. Ya. Sayekti jeneng kita meminta punang kanugrahan kengaran Wahyu Senopati mangkono Kresna. Mesti kemawon mekaten jumbuh sarta gambuh kelawan menapa ingkang mapan wonten ing pengangen-angen kula. Rama pukulun. Kula menika titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Sang Hyang Bathara Wisnu menika ugi taksih putra paduka piyambak. Kamangka wekdal sapunika putra paduka piyambak inggih kula pun Sri Wisnu menika nggadahi gegayuhan kula nyuwun wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Senopati keparengipun paringaken lan pun tedhakaken dhateng wayah paduka inggih anak kula ing Traju Tresna inggih menika pun Setija Bumantara Kasura. Menawi ngantos sak mangke paduka Iwang Pikulun Manikmaya inggih Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru mboten keduga masrahaken punang kanugrahan. Doh nyana cerak nyana sangya para Jawata miwah para titah gumlar wonten ing Madyapada badhe mastani
nalendraning kayangan menika deston pambeganipun awit putrane ndegegayuhan lah kok ora dilabuhi putrane ndegekudangan ora dipinangkani ingkang pikantuk jeneng ala miwah wirang bebarang nggih namung paduka Kanjeng Rama pukulon Manikmaya lho pukulon kagatrisang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang ratnaning bawana yoke tukang malang ati Mas Rama Sidam karing bawana langgeng Kresna kula wonten dawuh jeneng ulun bingung bakal minangkani lan ngudaneni apa kang dadi panjaluk kita apa panjenengan kudu watak adil Kakang Narada menika kados pundi Nyuwun pangapunten lho Di sampun ngantos kesusu sampun ngantos sak mangke paduka damel inggih menika pangandikan sampun ngantos keseluruh wonten margi ingkang klentu jer menapa setija menika mboten lagu tapa brata setija menika mboten lagu prihatin piyambakipun mboten numbas wujuding kanugrahan kepadipun gayung ing winastan Wayu Senopati piyambakipun mboten nglakoni tapa nuwun sewu kamangka kanugrahan menika pinesti badhe tumedhak dhateng titah ingkang lair lan batosipun menika resik kamangka Kresna menika nyuwun pamunten Kresna menika sampun pinesti dados inggih punika pujanganipun para Pandhawa teges pujangga menika juru selamatipun para Pandhawa ngaten kamangka kula sampun mireng lan ingkang rageng sithik pangudal-udal tartentu paduka sampun pirsa bilih sampai Kresna menika pun pesthekaken minangka paseksen sarta lantaran tumedhang Wahyu Senopati kunjuk dhateng wayah paduka pringgondanipun Gatotkaca. Lah nembe kemawon pun rasani dereng mingkem cangkemipun Kang Raga sithik pangudal-udal. Lah kok Kresna prapta teng kayangan piyambakipun mertelaken bilih badhe gayuh kanugrahan kengaran Wahyu Senopati ning kok emane ora digayuhke kanggo Gatotkaca. Wah, dalah iki kok kepiye kedadiane Di Guru. Nyuwun pangapunten. Menawi mboten pun paduka penggalih kanthi lair lan batos menawi mboten pun galih kanthi permati menawi mboten dipun glejan nuwun pamunten paduka piyambak ingkang badhe getun Pukulun Narada kula nyuwun pamunten Kresna kepiye kula menika raat majanipun Rama Pukulun Manikmaya iya pancen Boyamuka jeneng kita kuwi titih Sangjang Bathara Wisnu kuwi atmajane Adi Guru Manikmaya lah inggih kula menika kalungguhan kula menika anak tumrap Iwang Pukulun Manikmaya. Lah anake ndegegayuhan kok wong tuane ora nyembadani. Nuwun sewu, wonten tetembungan anak polah bapa ya kudu kepradah. Menawi ngantos gegayuhan kula sak mangke mboten pun udaneni dening Iwang Pukulun Manikmaya menapa kasembadan kula lampus diri awit mboten wonten ginanipun kula gesang Trimadyapada. Kresna aja kaya mangkun lho Kresna. Rama Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada punapi lah kok sajak sareng ulun penggalih leres menapa ingkang dados aturipun wayah ulun Nata Ndrawati inggih anak kula pun Sri Wisnu wonten tetembungan anak polah bapa kepradah menawi kula mboten ngudaneni menapa ingkang dados kudanganipun anak kula pun Nata Ndrawati destun temen kula pinangka drajating tiyang sepuh Kakang Narada mengke riyen Pak Saderengipun kula matur ingkang langkung kathah. Kula badhe ngemutaken dhateng panjenengan. Adi Guru kula aturi emut. Kula aturi eling Parwadasena. Panjenengan tumindak kados mekaten menika sami kemawon panjenengan nandur lho, Di. Panjenengan nandur. Menawi tiyang nandur menika tembene bakal ngunduh. Nyuwun pamunten. Panjenengan sampun nglabuhi dhateng
aku Jantra angkara murka. Liripun menapa? Setija ki mung enak-enak kapienak mung jagake karo derajat pangkat kalungguhane wong tuane. Dheweke ora ngudi dhewe, dheweke ora mbudidaya dhewe. Mung waton iso nglobi wong tuane dumeh duwe wong jero terus arep golek gawean sageleme dhewe kepenak ora. Nyuwun pamunten. Tiyang ingkang badhe pikantuk derajat pangkat menika ugi kedah ngupadi piyambak, kedah budidaya piyambak. Kresna jeneng kita mboyan narimake ulun ngendika kang kaya mangkene akeh-akeh iki. Nyuwun pamunten. Kula kinten menika perkawis kula warga antawisipun kula pinangka anak kalian Rama, pukulun Manikmaya pinangka tiyang sepuh. Iya, Kresna ulun percaya, ulun ngerti. Kula uga nekseni yen to iki perkaraning kula warga nanging nyuwun pamunten mriku kawontenan kayangan sampun ngantos dipun damel regejekan lho Di, sampun ngantos dipun damel regejekan. Mang penggalih melih. Sampun ngantos panjenengan getun menawi ingkang raka mboten pun pidhangetaken aturipun. Ha inggih sampun, monggo sekecake mang teruske gegayane Kresna niku. Nyuwun pangapunten. Rama Pukula nyuwun pangapunten. Kresna kepiye? Menapa panjenengan badhe kegut kalian menapa ingkang dados pangandikanipun Iwang Pikula Narada? Kresna babar pisan mboya. Jeneng ulun kepengin nglabuhi marang apa kang dadi gegayewane Si Setijaya wayah ulun traju tresna. Wah, ladalah ngaturaken panuwun. Malah benjang menapa anggen paduka badhe matedhakaken kanugrahan Kresna kula wonten dawuh saranane alon sarta kudu nggunakake srana ingkang alus bisa nyidra sarta ngapusi marang para Pandhawa merga mangertiya kanugrahan Wahyu Senopati mboya ulun ingkang nggawa mboya ulun ingkang asta Kresna mekaten ya mula kang saka kuwi ayo ulun kanthi nyaketi kanan Prajanegara Ngamarta nata Ndrawati. Kresna kula wonten maringa dawuh Rama Pukula Nagaraja. Wah la edan ora sranta rasane atiku ora tentrem yen to aku ora sumusul nang Kayiwangan Suralaya Kresna. Ih Rama Pukula Nagaraja kados pundi? Piye kabul kawusanane? Nggih kula sampun sowan kersanipun Mang Pikula Manikmaya. Banjur Wahyu Senopati wis entuk dereng. Wah piye kuwi? Nyuwun mahapunten. Tiyang badhe gayuh kanugrahan menika sinaosa kula sampun mbudidaya kanthi srana ingkang boten awrat. Nanging ugi kedah mbudidaya. Bener. Iya. Banjur dawuh Wang Pikula Manikmaya piye? Dawuhipun Iwang Pikula Bathara Guru, kula kene nyaketi kawonten Prajanegari Ngamarta. Awit menika kedah pun telikung. Ditelikung? Iya. Tegese ditikung piye? Wahyu Senopati menika sampun miling-miling wonten sakinggiling negari Ngamarta. Awit sanes Iwang Pikula Manikmaya ingkang asta wujuding kanugrahan pramila kula kelan panjenengan miwah Iwang Pikula Manikmaya kedah nyidra nulya nelikung kanugrahan pun rebat saking panguwasipun para Pandhawa. Walah dalah. Pinter kowe, pinter ya. Yen mangkono ayo kapan Kresna? Tak derekake tumuju ana ing negara Ngamarta nyaketi marang para Pandhawa ditelikung kanugrahan aja ngasih ditampa karo Si Gatotkaca. Ih, nyun pamunten. Piye? Menawi kula kalian panjenengan wujud Nata Ndrawati kalian paduka wujud Sang Hyang Nagaraja tartentu mengke kadenangan menawi kula mboten nglabuhi dhateng pun Gatotkaca. Ha terus karepmu piye?
Panjenengan boten sah nderek tindak wonten Praja Negari. Ngamarta cekap ingkang putra Ndrawati kemawon ingkang sowan wonten negari ing Ngamarta. Terus Kula badhe api-api reka-reka sakbiyantu marang lekasipun Gatotkaca anggenipun badhe nampi kanugrahan Wahyu Senopati. Nalya sakmangke kula badhe nelika wujuding kanugrahan. Sing tenan-tenan wae. Aku ora tentrem nek ora ngetutke jeneng kita Kresna. Lah kersanipun kados pundi? ya wis ora apa-apa. Tak sawang saka ngantariksa. Ulun jaluk mengko jeneng kita bisa nelika wujuding kanugrahan. Gatotkaca aja ngasisi nengkake ngaluhur minangka Senopati negara Ngamarta. Malah kula nyuwun pamit Kanjeng Rama Pukulur. Malah negara Ndrawati dipun tilar kalian Nata Ndrawati menika nggih. Inggih paman ngarep ruci inggih. Malah kula bingung. Menawi kula wangsul dhateng negari Ngamarta kula ajrih nampi dukanipun para punden Pandhawa. Awit ingkang dipun antu-antu menika namung rawuhipun Wa Prabu Ndrawati. Menawi Wa Prabu Ndrawati dereng prapta wonten negari Ngamarta tartentu anggen badhe misuda kadang kula pun Yayi Gatotkaca minangka senopatining para Pandhawa tartentu dereng badhe dipun wiwiti paman. Nek ndahratur kula nggih pripun wa patih? Nek ndahratur kula panjenengan kundur mawon. Panjenengan kundur ngendika napa wontene matur napa wontene? Wonten ngersanipun para Pandhawa. Mangendika nek sinuwun Ndrawati nembe kesasapan jiwane iblis ngoten. Kakang Udawa mbok ora banget-banget. Ngono-ngono kae ratu Gustine awake dhewe. Lah jare kula karo sampean wis metu. Metu rak yo bali mlebu meneh. Menika pangandikan menapa niku? Anu niku lho nggih. Kula wau rak matur bilih kula badhe leren anggen kula dados senopati. Sarung kula manah-manah, sarung kula petang-petang. Kula kinten Koko Prabu Kresna menika anggenipun nggadahi watak angkara. Namung sepisan menika kemawon pengangkah kula lho menika. Ih, lajeng sakmangke menawi sampun purna kewajibanipun panjenenganipun badhe memayu hayuning bawuna melih. gampangane niku anu nggih. Kaya wong sing nembe kongsleh pikirane ngoten niku lho nggih. Nembe kenging siku dendaning dewa, mbok menawi nembe kenging pacobaning para Jawata. Lah sakmenika putusanipun ngaten mawon. Siwapati Udawa kados pundi? Sampeyan kundur teng negara Ngamarta matur napa wontene mawon. Mangendika mangsanjang kalih para Pandhawa kaya sing pun kula aturake wau lho nggih. Sareng kula penggalih lah kok leres pangandika panjenengan kekalih. Nggih ngaten Paman Garbaruci, Wapati Udawa, malah daya-daya dinten menika kula nyuwun pamit badhe matur menapa wontenipun dhateng ngersanipun para Pandhawa. Surti ting ati-ati duga-duga punasta nggih. Nyuwun pamit Paman, ngati-ati nggih.